Mangga. Masuk pelajaran anyar bar Pridowo. Nggih, Pak. Kok kowe ora mlebu ngopo? Hah? Are tak absen murid baru iki eneng pira? Lah kok dadi kowe ora mlebu? Anu, Pak, seragame dereng dados. Kok seragame durung dadi iki? Lendandake wingi piye? Anu pun dadi terus kula nggih Idul Fitri terus kecantol paku. Suwek terus dadak ndondongke, Pak. Ambing ndondongke iki rak sedilo to. Anu ya, Pak. Nyangkem kodok ya. Apane? Suweke. Ora mlebu kancane sedo mulai pelajaran, kowe ora mlebu pelajaran dhewe. Nek ketinggalan piye? Kula teng omah sinau dhewe kok, Pak. Tenan? Nggih, Pak. Ya syukur. Nek pancen sinau dhewe, pelajaran pertama mau sing Pak guru wulangke ya kuwi ngapalke huruf abjad huruf Indonesia ana pira 26 Pak apa wae A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z pinter Jawa 20 apa wae ana caraka dhasarwala padhasaya moga bathanga ya syukur nek sinau matematika cerdas Pak 3 ping 3 songo songo ping songo 81 Wela pinter. Ora mlebu apa-apa ning sing penting sinau. Nggih, Pak. Bagong. Nun. Ora mlebu ngopo? Panas ya, Pak. Sing panas sapa? Anu, simbah kula. Lho. Hak sik ora mlebu kok kowe. Kula kudu ngrawat e, Pak. Oh. Ning sinau. Sinau, Pak. Kula murid akhiu tinggi kok. Oh iya. Abjad ana pira huruf abjad 26 Pak. Apa dhewe apa wae A B C D E F G H I J. Kok dijujuk gone? Alah pun ngerti gene wae kok Pak. Aksara Jawa unine piye? Nun. Aksara Jawa unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa kuwi lho, ha? Aksara Jawa unine kaya garing mau lho. Kaya aku mau lho ana caraka. Walah, ana caraka Pak. Oh ya syukur. Bar ana caraka. Aduh ana apa ya? Hana caraka terus. Eh Mas, kandhani Dhatasawala. Hmm? Dhatasawala. Dhatasawala, Pak. Pinter. Bar Dhatasawala. Sisan kabeh sisan. Padha jayanya. Hah? Padha jayanya. Rada seru. Padha jayanya budek ora. Anu Pak, padha jayanya budek. Budeke rasa. Oh, budeke mboten sida kok Pak dereng mateng. Kuwi ra gudeg ora, kuwi budeg. Bar padha jayanya. Eh. Ayo. Matanga. Hah? Matanga. Hah? Matanga. Anu Pak, mata tonga. Mata tonga ki apa? Maga batanga. Halo, maga batanga. Yo. Matematika. Lho, entuk 9, Pak. Kowe apa? Hmm. Syukur. 9 didom wong 3. Ambing entuk 3. Heeh, ya, Pak. Sinau matematika, 3 ping 3. 9. Wah, pinter. 6 ping 6. 32. 36. 36, Pak. Ya syukur. Gareng dalem, Pak. Uji tes kecerdasan. Siap. Duren siji regane 15.000, nek duren telu regane 45.000. Pinter.
Bagong, nun, uji kecerdasan. Siap. Duren siji regane 15.000. Nek duren telur regane 45.000. Pertanyaannya, sapa sing dodol duren? Waduh, angel iki. Iso ora? Mboten saged, Pak. Biji nol, gareng iso. Saged, Pak. 100. Lho. Kok meng saged kok 100? Sing penting iso goblok ora. Gareng non. Wis tau ngerti pelem? Kula gadah, Pak kula. Ya syukur. Pelem siji sekilo regane 3.000, nek 3 kilo regane 9.000. Bagong, non. Pelem siji regane 3.000, nek pelem sak uwit pira regane? Wah, iki gurune njaluk ditonyo iki. Iso ora? Mboten saged, Pak. Gareng iso, Pak. 100. Wah, wes iki nek ora kena nek ganti-ganti aku gurune. Oh iya. Ketoke kok penak dadi guru e. Murid ki ngrekoso ditakoni terus. Petro. Dalem, Pak. Aksara Latin ana pira? 26. Apa wae? ABC set. Pinter. Gareng A ditambahi S unine as. Nek karo wadik menang endi? Lho kok dadi main iki piye iki? Wah, guru petok ora. Lah kok dadi remi? Wo iso lali aku. Gareng pertanyaannya. Nggih, pripun, Pak? Agak sulit. Tahu artinya sulit? Tidak, Pak. Asu jengkelit. Oh. Gareng? Iya, Pak. Perkalian. Perkalian piye? Tahu bobot sebuah truk. Truknya apa? Truk. Itu bobotnya 3 ton. Kalau 3 truk 9 ton, Pak. 100 langsung naik ke kelas 6. Wah iya, Pak. Pedro, pripun, Pak? Berapa berat Gunung Merapi? Waduh, aku yo ora ngerti, Gong. Bobote piro? Urung ana sing nimbang. Biasane pertanyaan jawabane ora umum. Wis ana sing bedhek. Oh, kudu ganti. Kudu cerdas. Iya, iya, iya. Gareng, pripun, Pak? Wis tau weruh macan? Wis macan kae nek melompat pisan dul ngono kuwi sak lompatan 5 meter, nek ping rong lompatan 10 meter, 100 langsung munggah. Ning swarga dengkulmu mlocot. Petro, nun, pertanyaan tau ro kodhok? Sampun, Pak. Kodhok kae nek melompat sak lompatan 1 meter, nek melompat kali 3 meter pirang lompatan? 3 lompatan mudhar kowe. Salah. Lho kok salah? Ming pisan. Kok ming pisan? Nyemplung-plung terus ngelangi. Ora melompat meneh. Oh iya ya. Kandhani kok meneh nek gak dadi guru wae aku iso pinter banget. Guru ki ming tukang takon terus e padake. Ora tau jawab pertanyaane dhewe. Guru ora murid pinter di truk? Ya pinter guru. Lah kok takon terus? Mbok diwangsuli dhewe. Kok dadak takon terus? Ku tegese guru goblok. Oh ya ora kok guru kok goblok ora. Pancen yo niate takon kono terus kok, Gong. Wis bubar. Mumpung wektune isih dawa nembang. Petro, wis. Pertanyaannya, ora nganggo pertanyaannya, bubar kono tengok kono. Kowe nggo kono, saiki nembang sing kepenak iki sing lenggah yo ngantu-antu tetembangan sing kepenak. Oh iya. Ana pamundutan kuwi tembang ayung guyu. Nek ra yo ora jatilan truk masa ana gamelan kok diiringi jatilan. Yo nganggo gamelan sing komplit. Heeh, engko tak caosane. Yo. Saiki gareng sik. Aku? Heeh. Siap. Nembang apa, Reng? Ana pamundutan sore mau ana sing nyuwun Sinom Parijata. Sinom Parijata tibake si kucing. Rasah mati ditindes sika si kucing.
wis rasah dinake. Heeh. Sing anu wae biasa wae nganggo sinom parijata. Sing nembang sapa? Suara kakung coba men ngrasake kekerasan iki. Iya. Yo njajal kaya ngapa? Neno, neno. Mangga. Kakung, egul ya kena, katno ya kena. Ning biasane katno ya bola-bali katno njajal egul. Ya. Eka egul. Heeh. Sing girong ibu-ibu waranggana. Ya. Jan. Aman nangi jaman. Sine resban saka kayu jati ngedep lesung gede banget kayu nongko. Heeh. Radione kek njeron lesung setel. Ola-ola gemrunggung kae, Truk. Heeh. Wah, gironge rampak. Iya. Terus bojone metu nggawa teh gula batu mongko cangkir karo gulane gede gulane. Waduh. Ayo dicacok-cacok tanpa diudak. Iya. Nyamikane telo keju, waduh, telo pendem kaya keju, kaya telek sithik. Antel mudar lho kowe iki. Aku lagi mbayangke kenikmatan iki padake. Nyetel ceklik sinom parijata, telo keju dikletus cus dimamah seruputi teh. Heeh. Ledhela ana dayoh reng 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 gawa mobil. Dalipun Pak Gareng nggih. Nggih. Menika dapat hadiah langsung wujud TV berwarna 46 inch. Wah, jan. Uripe kaya merdika kae, Truk. Ayo. Nek kowe, nah aku omahe dasare ning pinggir kali. Terus kebanjiran. Ku sikik to, Gong, aku tak mbayangke sik to. Lenggah ning ngarepan ndelok nyawang banyu bening. Terus ana wong ndodhok. Gila nih kok ngono. Iki lagi bayangin. Bar ku nyetel sinom parijata, bojone metu nggawa kopi. Wah, cocok kuwi. Heeh. Karo udut kopi disruput, bojone ngaturi nyamikan. Apa kira-kira, Truk? Cemplon. Wah, dicotot. Dicokot mecotot ngekeki mripat. Ah iya. Rasida seneng. Ya ora nyotot alon-alon ceplut udut ngluput kopi nyetel sinom parijata. Nek kowe Gong, dasare randhe latar ngarep omah jaratan. Aduh, aku kok ngenes wae ning ra atine seneng. Heeh. Lungguh kursi ora duwe gelar koran. Ya. Terus nyetel radio ceklik lagi disetel jeblok. Wes rasi do ngrungokke sinom parijata mlebu omah bojone greng-greng bokonge wudunen wes. Susah kae pokoke aku gagas. Heeh. Gek anake ting benyinyih ngalor ngidul boroken. Wah, wes jan urip kok kaya nang neraka. Rasi do nyetel sinom. Wes ora nyetel-nyetelan sinom.
wong kok sing digagas kok sing kepenak tok. Gagas ki ngrekoso. Ngono dadi ben bangkit semangate. Ya. Ya, terus ke ya, Gong. Heeh, ora usah dibayangke sing kepenak-kepenak. Ya. Buya ka. Ulun buya. Pas kuning, awake ya putih. Nek bojoku ya ora pas ya arake rada jambon. Ora pas meneh bojoku, ireng ora, coklat ora. Klawu bojoku. Mesake. Jan wis. Heeh. Ya. Luwe. Luwe dawa. Mungkin biar tekan saiki ora ilang-ilang ya terus. Tur dasar ya kepenak, digirongi ya kepenak, kapak-kapaknya ya kepenak. Kan karyane piyai mbiyen iki beda karyane piyai saiki goreng ngaya. Coba mumpung pelok. Bukane ya terus ya, nyuwun pamundutan iki. Ya, ning aja jadilan. Heeh, yo mangga. Kaya ngapa tembange? Ayo guyu dados. Kur. Ya. Oh. Rangatmu ajeng iki apa? Sanggulan ajeng tanpa guna. Tunggu cekan ajeng sebab apa? Timbang susah
Ya saya kesel kok Jaga. Meng kon guyu meng. Jembeng cangkeme dhewe-dhewe angel. Ayo guyu. Tak delokke nang sing ayo guyu. Wis dadah semangat. Wis kesel tenan iki terus aja. Wis nganti miler-miler. Sing enong wis sambat nek baune wis keju. Ya ora apa-apa ra ya di kari 13 dina neh, Gong. 13 di 13 bengi terus prei. 13 bengi. Edan e sesuwe ya. Isih masamu ora anggape. 13 bengi prei 3 bengi terus terus meneh prei 3 bengi terus nganti akhir bulan. Asem. Edan ya udah ganti profesi. Aja. Iki profesine wis apik banget kok ganti profesi wis senengan ora. Ya, ki mau ayo guyu. Ya, saiki arek ngaturke apa, Gong? Kowe tak bebaske, Gong. Aku wis bebas, Tru. Wis. Aku tak bebaske iki, wis. Apel ora? Ora usah. Wis tak bebaske wis. Wo tak bebaske nembang apa sak karepmu. Men supaya desa mulusan kene iki menjadi sebuah desa yang modern. Iya. Mari kita mendendangkan lagu. Apa, Gong, sing penak supaya jumbo karo desa mulusan supaya dadi desa yang modern. Iya, kita harus mendendangkan lagu yaitu Adu Domba. Tak antil modern anu, modernisasi desa. Oh iya, iya. Modernisasi desa. Ngawur kuwi ora Adu Domba lagune Roma Irama. Orang irama. Yo. Modernisasi itu kur ya le ya. Kur. Prengat-prengut ade mikir apa modernisasi desa. Iki senengane gabung-gabung ke. Yuk. Desa kuwi wis kuna wis mesti tansah dadi objek desa iki ganti. Modernisasi desa pembangunan desa ya tegese kuwi to kudu dadi subjek kelunan pake politik ekonomi lan sosial budaya duwe auto aktivitas kang tundane kanggo brantas pengangguran. Modernisasi desa, modernisasi desa, modernisasi desa sa Indonesia. Desa kuwi wis kuna wis mesti tansah dadi objek desa iki ganti. Modernisasi desa pembangunan desa ya tegese kuwi kudu dadi subjek melu nanto ati.
foto aku.